Sampean, Mbak. Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Landa. Kok iso? Anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Hendiku Malasari. Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgam ya, Sore-sore padang bulan ayo konco padha dolan rene-rene babarangan
sagunging panghormatan agung risang bobo ingkang sampun samonten kanthi saweg banjur memuji marang kersane Gusti Kang Maha Agung. Kanthi jemudling kukusing duka kang kumulun. Ambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samonten kanthi saweg banjur memuji marang kersane Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon-gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari mayat. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iya jemu bayi. Pak Sus, tasih enten malih bener iki. Kok telas niki. Yo. Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompoken Mas. Ya, wis minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro.